gawe keterangan sing dawa panjang. Lajeng keterangan sing panjang niku arep diwenehi kesimpulan. Nggih. Kan niku nak sampean rembugan kae terus. Tamune lha terus kesimpulane pripun iki? Lamarane anak kula ditampi napa mboten? Ngene iki. Nggih ta? Kok dongeng kok ngalor kidul kok dawa men lah kesimpulane niku sing pundi niku? Mula ana wong kok ngomong dawa-dawa tanpa kesimpulan iki berarti pembicaraan ini mboten berkualitas, Pak. Kuwi sing jenenge ngomong ngalor ngidul kuwi ngono kuwi. Ngomong tanpa kesimpulan, tanpa intisari, tanpa isi. Mula nek wong tuwa kuwi nek ngarani ngalor karo ngidul ngetan karo ngulon. Nah, nek ngomong dawa terus arep diparingi kesimpulan, kalimat sing digunakake kanggo digawe kesimpulan biasane walhasil. Nggih. Walhasil niku sak damel apa kesimpulan. Sehingga ucapan ulama walhasil dadi wong basane wong Jawa walhasil iki lamarane anak sampean tak tampa. Neng, engko nih apa jenenge nih? Sing dipasrah ke kanggo tukon tresno ya jenenge. Sasane kudu nggawa wedhus. Nah, walhasil tak tampa lah. Walhasil niku bahasa kiai niku bahasa ulama niku, Pak. Karang dadi tradisi anggar wong muni walhasil burang ngerti karepe barang itu. Ngene wae. Anut wae, ya ora. Lah iya. Jadi walhasil itu kesimpulan. Ono sing kalimat walhasilu. Ono sing kalimat wabil jumlati. Iku nak urene dawa. Iku kesimpulane walhasilu wabil jumlati. Nak omongan cendek kesimpulane fadzalika. Nah, kesimpulane yo. Nggih, niku tradisi para ulama sing ngarang-ngarang kitab niku carane nggawe kesimpulan ngoten niku. Walhasil. Nggih. Obahing ati niku nuduhke nek ati niku sae, Pak. Nggih. Maksude nek atine sae niku jasate nggih melu sae. Nggih. Tiyang niku nek atine sae mesti akeh dikiri. Tiang ini ku hati ini kok akale duwe ilmu, ya mesti akeh ngaji ini. Mana? Cuma iki dikai perbandingan ngaji ini karo wali mahane akeh endi? Kok nyindir nyindir? Ngene wae. Lah apik endi sih ngaji karo wali mahan kuwi? Ya urung mesti. Lah nek sing ngundang wali mahan ki blas ora ana kiyaine. Kiyaine gur sampean. Ayo. Nggih napa nggih. Ya tergantung situasine nggih. Lah ngoten iki. Mula kula tasih kelingan, Pak. Kula nak ngaji niku alhamdulillah kelingan. Imam Mawardi niku nak gawe urian ilmu kemasyarakatan luar biasa. Pekerjaane ati karo akal kuwi luwih larang ketimbang pekerjaane badan. Pekerjaan ati karo akal luwih larang ketimbang badan kuwi macul 100.000. Kesele, wah tangi turu ngombe jamu nganti dikek indok banyak barang. Kita pakai si direktur jagung tok sebulan itu, masya Allah. Sampai ngerti bayarannya direktur Pertamina, Pak? Kali atas juta, Pak Pandu ngerti. Jadi bayarannya direktur Pertamina ini pira? Sebulan ngungguli presiden 200 juta, Pak. Nggih. Dan niku mergo apa?
harokatul qalbi, harokatul akli sing dinggo akale. Ngene wong nggih. Nek wong macul niku kan ora mikir, tapi sing dinggo niku mula semono go ibadah. Iki mau urusan kerja. Ana wong bodho ora duwe ilmu salat jengkulit, jengkulit. Wah, kas salat e, Pak. Nganti pirang-pirang rakaat. Ulama sing ngalim cukup rong rakaat, nilai ini melebihi sing sing rakaat. Nggih, mula jenengane iku nak pek lakoni zikir, pek lakoni ibadah, dikantenano ilmu. Dikantenano ilmu supaya kualitasnya, supaya nilai ini dhuwur, tidak bernilai rendah. Mungkin kadang-kadang kalau niku mikir ya bingung kok. Kaya sing wong kelas kasar iki naura ceker ora entuk duit, cara pitik iki naura ceker ora notol. Nggih. Terus wong iku napak notol kudu sek nyeker. Iki dalile apa kira-kira? Ono dalile jebule. Kula maca kan mawartine. Harik yadaka. Yusabab ilaika hadis harik yadaka apa maknanya? Ngobahno tanganmu alias cekero kowe yusabab ilaika ngobah bakal ono sebab tumekane rezeki marang alam cekero ini yang jodohnya karena ini bojomu ini malah runyeng kowe cekero ngerti-ngerti nah uang awam itu menara ceker orang yang makan kiai ini gawene dikir orang ceker duwite teko dhewe apa sebabnya sing kiai iki nganggo harakatul qalbi nggih gunakaken ati tansah kantil eling marang Allah taala sing kae sing awam lali. Nah, ini ku persoalan yang meri-meri. Bentar, kaya. Mula kesimpulannya, zahir ini ku ngetut ke marang batin. Mula kanya Nabi Dawuh, ala, ana sing ana alane, ana sing ora. Inna fil jasati mudghah. Mudghah ini ku segumpal daging. Nak mani ini ku nutfah. Ku nutfah berubah jadi mudghah. Segumpal daging nak apik ya sekajeh sekujur badan melu apik nek rusak ya sekujur badan rusak sak mudghah kuwi apa al qalbu daging niku dijibuk ning sing berfungsi zikir Allah taala niku mboten daging nggih Pak nggih dagingnya sampai nyembelih wedhus jibuk dagingnya sampai nyembelih wong jibuk daging dagingnya itu tidak apa-apa diam-diam. Nah yang aneh itu nak diselidiki sarafnya. Jadi anggota tubuh ini sarafnya beda-beda Pak. Ono sing peka, ono sing ora peka. Kulit ning telapak sikil iki ora peka Pak. Nggih, tapi nek ning ngene lambe iki peka. Jajal sampean kesenggol uyahmu kan orang kerasa asin nek nganggo tangan. Tapi nek nganggo lambe kan kerasa asin. Kepekaane beda kan? Nggih. Nah, seluruh tubuh niku yang paling punya kepekaan, yang punya kepekaan paling tinggi adalah hati. Karena apa? Selain hati ora iso zikir nang Allah. Oke. Ilat iso ngrasake manis karo pahit. Mripat iso nyawang pandangan yang indah. Kuping iso ngrungokke suara sing merdu. Ning sing iso ngrasake zikir nang Allah taala. Ati sing iso madhai Allah taala niku ati. Mula jare Syekh Jaluddin Ar-Rumi. Sejak Allah gawe Ka'bah, Allah urung tau mlebu njero ne Ka'bah. Sejak Allah gawe ati, Allah urung tau metu saka njero ne ati. Mula Allah harap ning jero ati apa ora ning jero ati sak karepe sampean. Nak sampean wong ahli zikir, Allah tansah ada di dalam hati. Nak sampean wong sing ahlul ghaflah,
Allah tidak pernah ada di dalam hati. Berarti dari seluruh organ tubuh ini yang memiliki kepekaan tertinggi apa? Hati. Sing paling ora peka apa, Pak? Awak. Oh, awak. Wong organ kok awak iki piye to? Awak iki sekujur ora iso mbedakke. Sak ngono tuan. Kulit, telapaan, sikil. Kapal. Apa sini? Kapal. Apa mana kapal keruk? Nemu mana? Nggih. Kapal paling tidak peka itu kapal, Pak. Apa nih? Bagian sandal. Yang paling peka nih, hati. Jadi ada yang paling tinggi, ada yang paling rendah. Makhluk bernyawa paling tinggi manusia, paling rendah bagaikan manusia, paling tinggi al-anbiya was-siddiqin, paling rendah preman-preman niku wae. Niku wonten anu nggih, wonten kelas-kelas e. Mula nak dilengkapi klaster-klasternya niku wonten niku. Mula anak-anak orang duwe hati-hati ini wis zuhud. Zuhudnya wis jadi makom. Sifatnya zuhud, sifat zuhud manggone ngati wis ora ajaran meneh. Wis ora usaha mujahadah meneh, wis jadi makom. Mongko bakal ketinggal ono yang anggota badan. Tiang niku ora patek, mripate wis ora ijo bro duit. Biasa. Gitu mongke. Okay. Wis ora mplirik weruh wong ayu. Duit-duit karo ora duit-duit niku perasaane padha sampean ukur dhewe. Jajal sampean mlaku nggawa dompet kosong. Karo mlaku karo dompete kebak rasane beda apa sesih. Berarti urung patek zuhud. Isih nisfu zuhdi. Ngene oke. Separo zuhud, belum kullu zuhdi, belum keseluruhan zuhud, belum totalitas zuhud, tapi nisfu zuhdi, ba'du zuhdi, lumayan isih duwe ba'du zuhdi, nisfu zuhdi ketimbang bila zuhdin, tanpa zuhud. Roksan babar, jadi roksan ini maknanya babar blas, Pak. Roksan babar ndas ojo babar bisa. Bahasa Arab niku. Mergo makhluk bernyawa ki nek ora ana ndase padha karo ora ana apa-apane. Jadi roksan ki padha karo babar blas. Padahal blas ki ya bahasa Arab, Pak. Bila syai'in. Terus syai' disingkat dadi syin. Balas. Dadi bahasa Jawa. Blas. Bon, niku zuhud niku ketinggal saking ngaten niku. Mula nak wong alim, wis wong alim weruh tiyang niku iso zuhud iki. Ngene ten. Cuma anak sampean dadi wong alim aja sok nuding-nuding iki ngene ora. Di batin mawon. Saged mbedakake. Nggih. Kepethuk wong iki iso niteni iki ngalim iki ora niku saged. Nak wong alim. Mula ora kapusan. Kula niku yen dicek petuk kiai kula dikenalke Habib Abdurrahman. Kula niku dilem-lem ngono. Kula izin jane dilem. Bib, ini santri saya ini cerdas. Habib takon, "Kamu cerdas ya?" "Mboten, Bib." "Enggak, Bib." "Enggak. Kalau kamu cerdas, mulai sekarang sampai kamu tua, enggak boleh kecopetan. Enggak boleh tertipu. Tak eling-eling mawon. Alhamdulillah. Yang di sana ini kulo mboten nate kapusan. Mboten nate napa niku? Kapusan. Mboten nate kecopetan. Kecopetan. Jadi lamun nyopet iso ning ora wani. Mergo kuwi dosa. Ngene napa nggih? Nah niku tak eling-eling mawon. Jadi kaya dilecut supaya kowe iki aja sembrono. Tak eling-eling iki. Jadi nak mau sekresi aja ngerti apa? Kapusan aja ngerti kecopetan. Nah, ini orang kena seleder. Jadi
Jadi ini mangko ahlul hazmi, ahli kehati-hatian. Iku nak makom kiai ahlul hazmi. Gua nak makom ambia ah ulul eh ulul azmi nak makom kiai ki ulul hazmi. Nganggo hak ulul hazmi nak para nabi nunggu napa? Ulul azmi. Jadi ada ulul azmi, ada enten malih ulul hazmi. Sisi pak. Bon. Mula sahabat, mula Kanjeng Nabi dawuh, zuhud iku orang ngaromke barang halal, orang nyak-nyake bondo. Kula niku nak sak niki nak mangan diet. Kula nggih muni iki diet niku mboten zuhud, kepeksa mergo lara. Nggih, kepeksa wedi lara yen wani napa? Malah diet. Tapi nak diet niku diterus-terusno. Dadi engko nak wis soro halan ngeri hal. Nak wis munda kelasnya muda soro makoman malah zuhud pak, malah zuhud. Sami kalian kita niku zaman cilik niku sholat kan kepeksa, poso niku kan kepeksa pak. Akhirnya wis jadi makom. Nah akhirnya nggih sholat itu orang merasa menjadi kebutuhan, bukan terpaksa lagi pak. Ternyata kabeh butuh latihan. Sifat ikhlas butuh latihan, sifat zuhud butuh latihan, sifat sedoyo, sifat kesaenan al akhlaqul mahmudah butuh latihan. Mboten sing proses langsung sekali jadi mboten enten. Malah kadang-kadang butuh waktu bertahun-tahun. Mboten lha mulo jenengan niat wae sing penting. Nek nganti bertahun-tahun ku urung kena sampai target mati, wis kecatet padha ngono wae. Ngene wae, wis kecatet padha bisa. Dadi zuhud iku dudu ngaramke barang halal, dudu niat-niatke bodho, maksudnya ora berarti ninggal barang enak mangan sing ora enak ora enak. Zuhud ki ora berarti ninggal BAS cukup ngaku gajah duduk dudu. Eh? Tume zuhud ke BAS mau jalur malah bukan zuhud itu bukan meninggalkan kemewahan. Zuhud itu ora berarti mau mobil numpak pit ontel dudu, bukan tinggal BAS terus gajah duduk duduk. Innama zuhdu antakuna bima fiyadillah au saqa mimma fiyadika. Kowe duwe duit ning atimu gumantung marang perkara sing sandingi Allah, ora gumantung ning bondo sing ning tanganmu. Kowe duwe bondo, atimu ora nyangkut karo bondo iku. Atimu tetep nyangkute marang Gusti Allah. Senajan duwe bondo atimu, bondo ora mlebu ning jerone atimu. Kuwi sing jeneng zuhud. Mula kula nate matur ana wong sugih duwe mobil, duwe sawah, ya ora mlebu wae, ya tetep ngaji dikir. Zuhud, ana wong ora duwe duwe 300.000 gak tuku pitik Bangkok. Mung bendino awane sok sore iki sing dilus-lus Bangkok itu. Tangi turu Bangkok, arep turu nganti Bangkok itu didusi awake dhewe ora didusi. Iku ora zuhud malah Pak. Ndi? Padahal Bangkok iki yo ora sepiro jane. Mungkin niku boten zuhud. Lah monggo jenengan wis piye iki? Wah, mung kadang duwe mbako ngono kuwi yo. Burung bathoke disawang kaninan ketok semilir wuh. Ngene kelaleki. Nanti lali marah Allah Ta'ala sampai ora zuhud. Tapi sampai di bondo, di bojo ayu, bondo Mekah, orang masuk ning jero ati, ati ini malah cumendel marah Allah Ta'ala. Lah niku sing jeneng zuhud. Anjing ngeten iki butuh latihan Pak. Pertama butuh ngaji, butuh ngerti sih. Nah orang ngerti orang bakal Pak. Ngaji ini fakih terus sudah tahu ngaji tasawuf. Ya orang mudeng ini. Ya orang mudeng, Pak. Butuh ngerti.
Abu Bakar As-Siddiq ngendika maring Siti Syahabul Hasan Sadili ning impen. Jadi Siti Syahabul Hasan Sadili niku ngimpi pinanggih Abu Bakar As-Siddiq. Terus jaluk nasihat. Wong biyen iki nak petuk ulama sing sak ndhuwure iki ora jaluk duit, Pak, jaluk nasihat. Ana sahabat daleme atuh mlaku sedina nggih tekan daleme Nabi. Bareng sowan nek matur ausini ya Rasulullah. Jenengan awe wasiat dateng kula. Sampeyan mertamu nang kiai mesti ora tau muni ausini ya Rasulullah. Idzni ya Rasulullah. Jenengan mau idho dateng kula. Niku wong biyen niku ngoten niku. Nggih. Jadi teko-teko niku jaluk nasihat. Saat ini kira japane napa bisane kula sugih. Niku. Benari. Niku dodolan kula niku bisane laris pisan. Malah saiki usume. Niki kula nandur pari dipangan tikus. Sampean maca alam taro. Mubeng wing pitu kaya ngubengi Ka'bah. Aku muni ngono. Kaya ngubengi Ka'bah tawaf kaya ngene ta. Ngono men tarmihim sampean tangane isoroh kaya mbalang tikuse. Tarmihim ping pitu. Telung dina teko meneh. Wis diwacake, Pak. Sampun. Tikuse ilang malah kathah kok piye. Lah sing diwaca apa? Alam nasroh kula. Kon maca alam taro kok maca. Ora tambah nemen tikuse kata. Ya Allah, asti ye. Nasihat Abu Bakar As-Siddiq kateng Siti Syahabul Hasan Sadili, alamate hubu dunia metu saka ati, ya iku nak duwe duit senengane ngweke duit. Nak ora duwe duit atine anteng ora gemprungsung. Wa wujudur rohah minha indal fakti, atine anteng ora gemprungsung nalika ora duwe duit mau kae, Pak. Piye dhewe iki kaya urung pati wani kata. Wong meneh Pak bodho ngono kae. Waduh. Sing wedok ngamuk ngono kae wis. Ha. Mundur ae satur ngantian. Kae toples kok iso pesong kabeh piye iki. Wis teratak. Nggih. Wa alamatu tahakkuk bil inzal fi maqami tawakkul. Uwong tetengere wong nak wis duwe maqam tawakal as-sukun wa tumaninah inda muharrikatil asbab. Atine anteng. Nggih. Muharrikatil asbab niku diwali al asbab al muharrikat. Apa al asbab al muharrikat niku sawah. Jabatan pegawai negeri. Apa mana? Dagangan, at-tijaroh, az-ziro'ah. Kata nggih. Jadi sebab-sebab sing gerake tumekane rezeki dateng jenengan iki jenenge al-asbabul muharrikah. Sok diwalik muharrikatul asbab. Jadi muharrikatul asbab ini kok jorok ngenmu qawaidul Arab jenenge idhofatus. Ya Allah. Idho asfatus sifah ilal mausuf. Jadi sifate digawe mudhof, mausufe digawe mudhof. Ya le asline al asbab al muharrikat diwali malah dadi muharrikatul asbab idhofatus sifah ilal mausuf. Apa az-ziro'ah at-tijaroh, buka toko, buka dagangan, dagangan dunia nyata, dagangan dunia maya alias online, niku jenengane muharrikatul asbab. Jadi wong nek wis tawakal kuwi duwe muharrikatul asbab karo orang duwe muharrikat padha wae. Pokoke muharrikatul asbab iki dalan. Kula niku riyen gawene gawe boto, Pak. Wong rundung gawe boto mriki kula gawe boto. Latar kula niku ombok isine kayu tok bebek kabeh. Kayu anu kuwi. Ya taun 2000
90 piro. Ono kiai mertamu, wah kiai kok kajenge kathah ini. Dawa napa niku? Nek ora gawe ngobong boto. Lah, ngai boto mbare. Lah kula Pak tiru temonggo. Bisane entuk rezeki ra gawe omah ben ono kewan kesangsang lek iki minangka tok omahe temonggo iki aku. Golek rezeki muharrikatul asbab. Entuk ya alhamdulillah. Ora entuk ya muga-muga entuk. Gusti Allah taala. Jadi kene gawe muharrikatul asbab iki terus pasrah Gusti. Kula niku temonggo wis gawe omah temonggo. Muga-muga ono kewan kesangsang. Kan ngono ta ya? Dungo nang Allah Taala sak usih gawe sebab sik. Aja dungo kok tanpa gawe sebab. Ya oh Gusti, muga-muga rejekine tiba saka pian maglundang. Aja nangis. Nggih, aja njaluk kanthi perkara sing mustahil. Niku mboten kenging niku. Njaluk marang sing dijaluk sing pantes lah. Wong desa omahe ning bokong omah mburine tanggane ora duwe latar. Dungo ya Allah Gusti, muga-muga kula sugih. Saged tumbas helikopter. Lah nek kedurusan parkire ning ndi ngawur kowe? Jaluk kuwi sing memper kowe lho. Nah, niku ngoten niku, tawakul niku ngoten niku, Pak. Jadi gawe muharikatul asbab riyin lajeng nyuwun dhateng Allah taala. Tapi bisukun wa tumanina. Anteng. Rasa lah iki ora duwe ilmu ngene dodolan kalah saing karo tanggane kuwi merdukun bisane tanggane ora payu marang terus ngu tuku apa kae beras kuning marang heeh lah yo kuwi dikepyur-kepyur ki ngono latare marang apa rajahan iku ngono rajahan marang kaya ngono marang kok dinggo kula niku gadah jam. Jam sing larang ke Jerman ya. Sing tukang servis niku tiyang Semarang mriku, ana tiyang mriku mesaken. Kula undang. Pak Daniel. Kula sawang-sawang jenengan kok kiai. Lan mboten kenal kula. Nggih. Ya jarene wong-wong, Pak. Wah, kebetulan pun. Kula niku nggih duwe pikiran mboten penak. Jan mboten penak kula niki. Lha napa sih, Pak? Bojo kula niku dodolan teng pasar, teng pasar. Anane mungsuhan karo kancane kok merdukune. Kula kok sengit no karo dukun. Aku iki wong saleh iki ya. Wong saleh. Wong saleh. Jadi piambetan ngen kula nggih sepisan niku. Iso gawe kesimpulan kalau kiai jadi dari buk kula nyuwun dungane kajengi hajat kula niku kedurusan sampean saged maca Arab kula saged niki bekto wangsul diwaca terus nggih kula paringi Yasin Fadilah diwaca terus nggih nggih matur sembah nuwun iki malah ora tau rene meneh kula niku sengit karo bojo kula niku idek-idek ning dukun, idek-idek ning dukun apik iki wong ya. Padahal akeh-akeh wong dodol kuwi senengane niku dukun. Dukun kuwi ngedebus nek ngomong gede-gede. Ya udune seneng. Wong ngajine ihya karo hikam kok isih. Kudu dukun nih kok malah merdukun. Ngaji hikam kok merdukun. Kudu dukun nih. Murid mana? Kok jadi murid kok anjlok kok? Wes, saya kira alamat tahakuk dengan urusan makrifat. Uang nak akeh makrifati, dur adabi. Orang mung adab marang Allah, ning adab marang makhluk e Gusti Allah. Adab. Mereka kepedok makhluk Allah Ta'ala lagi padha karo kepedok Allah Ta'ala nganggo tata krama ana wong alim jenenge Habib Abdullah bin Muhammad Al-Atas ngalim
Nak kalau maca ihya niku piambe niku mireng apa mboten nyawang kita ben mireng tok. Nak salah ngerti. Ki salah. Bar kuwi terang. Kepethuk wong awam, sing awam kuwi madeg ning ngarepan dek iki meneng wae. Orang laru ora apa ya skandal. Mboten mureng-mureng. Suatu saat wong sing ora sopan iki ketemu kiai. Ngono. Lah wong iki nek karo kiai iku takzime pon. Terus akhirnya dijek sowan ning ngene Habib. Lho kiai niku nek karo Habib takzime pon, Pak. Iki wong sing ora sopan iki gelo. Ya Allah. Padha karo santri njaluk kiriman beras nek cara mbiyen Pak niki ra manggul beras to. Jadi nak saya ini kan wis ra ono kuwi. Pak niki wong sugih kemaki, Pak. Lah kiai pondok ki pas lega areng dina Jumat ki bedol iso kening tritian. Lah wali santri ki muni, Pak Yai, delok Pak Yai niki muni niki. Tulung niku beras kula dipanggul. Ya dipanggul ke, Pak? Niki tetang pundi gambar putra jenengan sing mriku nggih digredhake terus pamit wong niku. Bare wis lama ngomong karo anake, ayo sowan Pak Kiai nang. Nggih monggo, Pak. Bareng sowan kok mau. Sing dikon manggul kok. Mula sampean hati-hati, Pak. Aja dulu-dulu-dulu-dulu sing. Ya Allah. Nak keliru deh karena ketua RT tak pora. Nak kwe Nabi Khidir biye. Ayo. Masya Allah, hilang barokah ya sampean. Mula hati-hati. Mula kuda ada waktu dulu terus kembali sengit nih kula. Orang kenal gue karena aku sob. Dah siapa sampean? Ketua RT lu. Iki wong masya Allah kemakin raja pak. Melawan nanti yang marifat niku. Nggih, apa sebabe ndonga iki ngadat? Merga niku alamatut tahakkuk bil ma'rifat. Ndonga niku ra sikile kudu silah. Nggih ra? Sikile kudu silah, madhepe kiblat, sirahe ndingklu. Terus ngeten. Nggih napa nggih? Niki tangan niki kudu dhuwure sak dada, Pak. Iki cara adab, adab donga niku niki kafe ini niki dibuka, niki jejer. Jejer terus dhuwure sak dada. Niku ada butuh. Nek ana wong ndonga ngene, ke ora mandi. Pantas kan to nek dibuka kecan asli. Amin ya Allah. Ki wong juhalek, wong bodho. Dengar ni bukan ni. Nak indah darurah, naliku terdesak, jaringan setengah ngatek, tangannya dur ni. Niku adab, adab butuh a. Piwulangan ni kajeng Nabi. Orang nak tunggu kok ni ni. Ini ni. Madepe kiblat, ni. Nanti sering pangkon kita ni berbenda amin ini ni. Orang, oh ya pas dah kurang. Kurang niat. Yang main doh ngerti. Gembira. Gak, adab ini ku zahiran wa batinan. Adab zahir awak ini ku ditoto. Adab batin atine sing sumele. Gak, atine sing sumele. Nah atine sumeleh jawareh anggota badan melu suwe sumeleh. Mula ana wali jeneng Abu Hafs Al-Haddad, husnu adabil zahir unwanu husni adabil batin. Adab zahir sing apik niku dadi tetenger adab batin melu apik. Nggih,